Yo berdoa lah. Berdoa. Sekali lagi tuh berdoa. Tidak ada di dunia ini ketakutan kalau kita itu dekat. Kan ngono. Wong yo wis diusahakno, wis direwangi, wis dibantu. Duwe agent sing ngeterno sampean, ditakoki nuntut ora karo majikan. Emang enek meh agent kaya ngono. Mikiro Mbak. Coba mikiro, sampeyan njaluk di ruqyah ta, njaluk di delep-delepno kolam, apa ta ya apa ngono lho kok. Rumangsaku kok uripe sampean iki kok kemrungsung. Kemrungsunge iku mbok gawe dhewe, ora enek wong gawe. Iya. Wis Paham. wis ditulungi. Wis iso lho. Bayaran yo enek. Direwangi agent, ditelepon yo diangkat. Coba rungokno. Curhatane kanca-kancane sampean disiram banyu panas, dijambak, dijotos. Tolonglah dibandingkannya itu sama yang lain yang lebih menderita dari sampean ngono loh. Hidup itu jangan merasa diri sampean sendiri yang merasa susah. Di luar sana jauh lebih banyak yang lebih susah. Burung karuan majikane enak, kongkon kerja rong omah, turu jam loro. Ngono lho, Mbak, Bro. Iya, Pak. Iya, aku dhewe iki yo berpikir ngono sih. Ngono lho, jadi Aku dhewe iki yo. gak usah wedi. Dilakoni urip. Wong iki pilihan kok. Sing milih nang Hongkong sapa? Sampeyan dhewe kan? Nah, iya. Sing bayar agent, sing bayar PT sapa? Sampeyan dhewe to. Karo Gusti Allah sampeyan yo tak wae budal. Oh, tak izini kowe budal. Oh, tak wae dalan kowe budal. Oh. Saiki wis nyampe kene mosok wedi. Nyampe kene kuwatir. Giliran gak ditampa visane mulai lo. Pingin proses meneh ya proses, potongan ya potongan. Iya, aku ora pengen mulai ning Indonesia. Ya, terus ora pengen mulai arepe piye? Arepe OS, arepe paper. Wong lontang-lantung. Dadi wong gak bener, ya gak apa-apa pilihane sampean. Lho, jarene Makau iso. Lha Mas yo nang Makau lho, ora ya butuh duit. Ya iku ora usah dipikir. Saiki iki dipikir sing positif, diramut bae, diservis sing apik, iso sembayang, iso berdoa, njaluk ngapura karo sing gawe urip. Udah pikirannya positif, giliran kok nggak diterima ya wis digolekno agent maneh. Kok susah sih. Ngono lho maksudnya. Apa sih sing dipikirno heran aku heran. Apa sampean iki wong selak kebelet, nek selak kebelet ya nek wong Hongkong sing ketok ganteng cocok ya wis ndang dijak guneman, ndang piye. BBE sampean uteke luwe fresh. Kowe nak men lek ngomong ngono. Lho, lah piye? Lho, saiki ngene lho, sampean tak takoni. Sampean telepon terus diwehi solusi enggak? Sampean telepon awake dhewe ngrungokno apa ora? Saiki ganti sampean sing ngrungokno aku. Terus kurang piye? Deloken arek-arek sing ora digatekno karo ejene, dicuekin karo ejene, gak diurus karo ejene. Wis dipikir sesuatu yang datang positif ke dalam diri sampean. Jangan ditarik hal-hal yang negatif. Nek sampean menarik hal-hal yang negatif, yang datang yang negatif tuh. Kaya aku ngene lho. Duwe ya ora patek nyekel, sing nyekel ya bojone, nyambut gawe ya jalan. Bojoku cik sayang ya wis. Aku ora usah menggak-menggok, kan beres to. Ya kan nek aku dadi wong lanang coba. Nek aku gak ngladrah ya coba. Wis tak syukuri uripku duwe bojo, gelem nampa aku, bayaran yo gak gede-gede amat. Aku berkreasi. Iya, ngono lho. Wis uripe piye yo disyukuri penak-penak. Apa sing diabotno apa meneh? Bisa gak usah dipikir. Dipikir sesuk, nek wis anjene surat abange metu.
Ngono lho. Justru dipikir visa tembus jebol. Tak traktir kok wong ganteng sak donya sak jebole wetenge. Ayo ngono lho, iku ngono kudune. Aku tak ngombe tak mendem sampai ngelile wis gak iso Yuh. ngono beke ngono lho. Iya, sapa ngerti ya. Lho ben Amin lah. iya, tapi aja sing elek, nek sing elek engko gak dikabulno. Sing apik oh engko aku medun pisane wis tak bancan ngono, ngekeki mangan tanggoku kiwa tengen. Nah, ngono aku mbagi duit 50.000 ngono. Nang wong pira ngono lho, Mbak. Iya. Ngono, gak usah bingung dan khawatir, santai saja. Wis apa meneh sing dijak omong. Sampai nih asline sampai nih wong ngrejekeni. Wajahe ngrejekeni. Ya kan? Tapi yo gampang dihapusi. Rejeki iku yang ngerjain. Ora. Soalnya apa? Sampeyan ra duwe gandolane urip pegangan hidupe iki enek. Gitu lho. Iya memang. Jek enom. Yo wis ngadeg dhewe ora usah digoceki. Ora usah golek gocekan. Wis ngadeg dhewe. Iya. Kok suwe-suwe diparakno karo sampean. Diparakno sing aku ngerti kan enek neh. Wah Pak, aku hancur sehancur-hancurnya Pak. Nikah sama orang Madiun ngomong ngono. Sekarang aku ditinggalin hutang 100 juta. Aku yang bayar, anakku satu Pak kecil. Nah, sekarang ada temennya majikanku. Orangnya sudah tua. Kelahiran tahun 47 itu. Nek gak salah umurnya nek dihitung paling 74 apa 75 apa 72. Nah, dek umur 83 iku jek umur piro ya? 83 iku 39. Kita sih umur 39-an. Nah, 39. Gelem ditandatangani rabi. Terus aku takok, Mbak, sampean rabi karo wong tuwek. Terus dia ngomong, Mas, selama wonge gelem tak kongkon manut, nang masjid dek yo gelem, gak apa-apa Mas tak rabi jerene. Kan jerene sampean iso golekno penggawean gaji 20.000. Masuk, aku langsung ngono. Masuk, aku ngomong. Wes ayo ndang dibudalno rabine. Aku ngomong ngono kan. Masya wong tuwek. Terus aku ngomong ini, Mbak, lah iku lho wong tuwek. Ngono nek njaluk jatah karo sampean piye? Ya jenenge bojo, Mas. Nek dhek ijik kuat ya tak ladeni. Nek ora kuat ya ora masalah. Ngomong ngono lho. Itu berarti kan dia sudah sangat berpikir aku sing penting gue anakku. Mosok Mas iso gaji 20? Iso aku ngomong ngono. Terus marang wis dadi residen kene. ya maksudnya kan ngomong. Aku kan memberikan gambaran yang positif, gambaran yang baik, jalannya ada, ya kan? Jalannya ada. Terus dia sendiri yang menemukan, bukan saya lo ya. Aku bukan ojo-ojoi lo ya. Nah, aku bukan ojo-ojoi. Terus aku takok ngene, Mbak. Sampai niki apa uripe biyen remuk? Wes ora diomongno, Mas. Ojo diomongno iku cerita 2 dina 3 dina gak mari. Nek ngomong ngono. Ya wis. Berarti iki dalan ya, Mas. Iya, dek ngomong. Iki dalan. Iya dalan aku. Kok anaknya sampean iso digoreni? Lho iso ta Mas? Iso aku bilang. Tapi wonge njaluk duit pemerintah ya Mas. Ngene, wis gak usah dipikir. Sing penting, ya kan? Sing penting engko pas wae maju terus apply. Apa? Sampean ngomong, aku iso kerja. Nek diceluk nang imigrasi, ngajokno apply KTP. Sampean moro wong loro. Aku ngomong. Iki lho duit pemerintah gak iso wis gak apa-apa. Wong iki tak ramut, aku ya setuju, aku wis hapcok. Awake dhewe wis cocok. Nah, piye mbahmu iku piye? Takon apa ladeni dhisik? Ora kalau ndelok kalau teloe kok oyone enak jare. Terus ya wis panganan lho, Mbah. Ndelok TV kok. Ora ndelok TV. Oh, ya kowe tak belanjakno telo ta. Nek kowe gelem tak belanjakno, ngono lho. Enak yo an. Oh, ya wis. Ora tau blonjo anake sing blonjo. Heeh, ya wis mangane. Enak pisan rambut bapake. Tak gawekno no.
Kowe ngerti enggak sing dolen omahe nang dolen rene karo bojoku iku? Kowe sampean ngerti enggak? 22 tahun juga Mbah. 22 tahun. Mm-mm. Oh. 11 kontrak gendeng apa enggak? Jenenge Mbak Sih. Sampai duwe omah loro. Ya. Rabi yo ping pindho. Dintekno sing nomor loro. Lah anake melok sing nomor 1, soalnya ngewangi bapake ora ngewangi ibuke. Saiki duwe omah dhewe karo ibuke. Lho bayangno, nduk ambek adike digawekno. Lho, wis melok aku gumbulan YouTube. Wah, seneng-seneng. Gak apa-apa ya Mas Andro, gak apa-apa ya. Kon benakno YouTube-e. Aku dikei upload abang. Akeh upload gendeng. Piye? Aku kon kudu piye? Iku jenenge wong bahagia. Wis, bahagia enggak ndelok usia. Iya paham. Ngono lho Mbak Bro. Ya aku ngene Mas yo. Apa jujur ya mungkin semua orang pernah melakukan kebodohan yang yang apa ya maksudnya orang lain tuh berpikir kamu bodoh banget melakukan seperti itu. Tapi semua orang mesti pernah melakukan kebodohan. Dan untuk saat ini kan aku dewe kan yang melakukan kebodohan. Nah, aku dewe iki nganu Mas. Ibaratnya aku belajar ngadeg dewe. Kancaku ora enek sing ngerti apa sing terjadi karena aku nggak mau cerita. Tapi lek wong tua aku memang tak ceritani. Wong tua aku memang ya wis ikhlaskan golek rezeki mburi. Terus aku belajar barang iki teko wong sing enek sing diapusi jarene ate dirabi ning kene ben dadi residen kene kon bayar dhuwit 45.000 dolar dan ternyata dia malah diapusi. Terus malah sik dhek digebuki, ditonyori. Terus enak mana ceritanya intine iki dhek kapusan bojo ngene lah duit entek. Nah dari situ aku ya belajar Mas. Berarti wong sing iso mbuyu saiki biyene dhek ya tau nyeblok. Dan mungkin saat ini posisi saya sama posisi mereka di waktu dulu dia jatuh. Aku mikir ngono Mas. Mati lagi. Yo mu ngomong tak rungono kan gantian. Nah, aku jadi mikirnya koyo ngono, Mas. Terus aku berpikir lagi, oke lah, duit iso tak golek. Ya, cukup ibaratnya uang lek wis ber ajur-ajuran lah intinya yo. Teko kuwi aku ki dadi ngerasa aku nggak memikirkan apapun untuk saat ini sing tak pikirne awakku dhewe ben piye carane aku maju tanpa siapapun. Ya mungkin aku biasanya terlalu menggebu-gebu gitu ya. Ditinggal wong lanang kaya ngono dan aku ibaratnya oleh sandaran sing ibaratnya salah. Meng-meng nipu aku. Ya wes itu udah kesalahanku. Jadi mau disesali kayak apa ya? Gak bakalan balik duit ibaratnya wes. Ibaratnya sego jadi bubur ya bakal jadi sego meneh kan. Ya ngapain tak tangisi? Ya awalnya aku nangis. Getun kerja 9 bulan tak lumpuk-lumpuk nih tapi nyatanya malah gak ngerasanya malah dipangan uang. Tapi semakin tak tangisi, semakin tak eling-eling aku malah kayak ora nek tujuan urip, kok ora nek semangat dan koyok gak iso berpikir ke depannya tuh aku harus gimana. Lek aku memang memikirkan masalah kuwi ngono Mas. Makanya kan harapanku sekarang aku lek wis ora ibaratnya bisa wis aku dine bisa wis alhamdulillah aku mulai hidupku teko nol meneh. Aku gak mikirnya apa-apa yang penting intinya tujuanku golek duit wis kedepannya gimana yang penting intinya aku kerja ngono lho. Aku wis mari lek ngomong. Wis mari. Wis. Ngene. Kowe kerja duitmu titipno aku ae lah beres lah enak to. Ya wis gak apa-apa. Diopah sapusi. Nyo titip. Nah, paling aku sing ngapusi sampean. Angel lek ngono kuwi. Lho, nek ngapusi sampean kan omahe ro enek nggone dadi kate ngamplengi mentungi ndase lah iso. Nek sing ngapusi nang HP piye? Wonge kan jelas. Jadi ngene lho, sudah
ikhlaskan ya, kalau sampean ikhlas, berdamai dengan diri sendiri, perbanyak istighfar, perbanyak sholawat, ibadahnya yang khusyuk, wis serahkan dirinya semuanya. Kok sing teko nang sampean iki iso mas 2 wakul sampai 3 wakul lho. Apa syukur-syukur kok aku njaluk nomor lo Habjoy karo sampean kan, karena sampean orang yang teraniaya kan. Siapa tahu nomor dari orang yang teraniaya iso mbledos dengan lho kan. Aku dadi sing oleh duit memanfaatkan keteraniayaan sampean. Lho enggak, saya sampean tak kandhani. Wong-wong zaman biyen nek gaplek ya, nek pengin dipercepatkan dhek ngopeni wong-wong kaum duafa dan anak-anak yatim. BTE ben dongane dhek dikabulno. Lho kan enek sing koyo ngono prinsipe. Niku kan jaluk hitung-hitungan karo Gusti Allah itu. Tapi intinya satu hal, wong-wong sing kaya sampean iki nek digatekno mangane sekali lagi tontonane iki sing apik saiki. Delok YouTube channelku sinau tuku ceritane wong-wong. Delok channel-channel semangat, delok channel-channel apa jenenge bangkit dari alam kubur. Bangkit dari keterpurukan. Ngono-ngono iku ceritane. Terus mulai cocok oke engko prei renang selulup delep-delep ngono kan apa jenenge Aku ajari lah. mangan enak ngono lho ngajari lho Ajari nggih YouTube lah. yo engko nek prei dolen rene lho rame nang omahku akeh arek gumpul wong seneng Aku ora tau dolen. Aku ora tau prei. ya wis ora tau Pak iki ra prei. ora prei ya wis nunggoke bae nang kono lah buka YouTube bagaimana cara ya bikin konten penyesalan sampean kegelisahan iku sampean apa lebokno video terus diupload 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 engko nek isin yo njupuk kresek diadai kresek wajahe terus judule muka kresek gitu kan channelnya jenenge muka kresek lah ngono lho sing guyu ngono lho jangkrik kan wingi kok cerita susah ngono lho aku nek diceritan susah ambek wong diceritani mendal karo aku malah tak gencet malah tak ayo adai kresek raine kayak bolongan nang matane karo irunge karo lambene terus ngomong aku iki ditipu kalian yang menipu anjing bangsat ngomong kan. Tapi aku jujur ya Mas ya. Yeah. Karena aku masih mempunyai agama, aku nggak mendoakan yang jelek-jelek. Aku cukup bilang astagfirullahaladzim, muga-muga barokah duit sing teko aku. Wes kuwi tok. Tenan nggih Mas. Terus di saat kuwi aku yo sering ndelok YouTube-mu, YouTube Mbak Yuni, terus aku ndelok ceramah. Dan dari situ aku sadar ketika kita terpuruk itu yang bisa ibaratnya apa ya dia nyemangati diri kita memang diri kita sendiri bukan orang lain saat api konco orang bakalan ibaratnya ini gelem maksudnya ini delok posisinya dewi koyong ini yo saat api konco ya jadi ya dari situ aku belajar ngaduk dewi aku nyemangati awakku dewi bukan dengan siapa-siapa. Tenang nih Mas. Jadi aku saiki mikirnya ngene wae. Apa ya? Ya memang kehidupan ini ya wis koyo ngono lah. Jadi ya sing wis dan aku mencoba untuk mulai hidup lagi dari nol. Aku wis tak tutup rapet-rapet masalah sing wong nipu aku wis ben. Dek kalau mangan duitku wis ben. Yang penting untuk saat ini aku sik diwehi nafas, sik dikek awak sehat, wis alhamdulillah aku sik iso kerja. Wis ngono tok mikirku. Sebenarnya bener sampean sih. Aku juga punya pemikiran kebodohan tuh pengen tak unggah ning YouTube ngono. Pengen lah jane makanya aku telepon sampean. Kira-kira patut ora? Oh, ora apa-apa. Karena gini, orang terpuruk, orang terjatuh, itu biar jadi pembelajaran buat yang lain. Ya kan? Jadi, gak apa-apa kok isinya dibully, isinya dilokno. Dia kayak gitu. Semakin sampean dibully, semakin sampean dilokno. Sampean iki kan wong susah loh. Wong susah iki nek dilokno, lambene mandi enggak?
Ngono Iya. nek lambene mandi sampean ngucap, sampean ndonga apa nang awake dhewe sampean nang ngene awake sampean dhewe kan. Ya iku kan sing balik dengan sampean. Wong Iya. wis jelas wong sora kok dianiaya. Kan? Apa meneh engko nek tak jaluki, Mbak, sampean tulis nomor 6 angka, Mbak. Fasik 12 angka, Mbak, wehna aku. Nah, engko tak tomboki tak udui jebol kan sugih aku, Mbak. Lah nek aku sugih kan sampean tak ijoli. Mbak nyo, matur suwun tak ijoli. Lho enak toh? Teman kok piye? Lho, makane tak jak sampean ini ngayal. Tapi ngayal yang logis. Ngono lho. Iya. Ngayal sing logis yo nggawe konten diunggahno ceritane masa Ya lalu. maksudnya lek gawe konten yang YouTube kuwi kita mau bikin video dulu di HP terus diunggah ning Iya. YouTube nih. Iya. Apa langsung Yo direkam sih. direkam sih. Heeh. Cuman yo sampean pikirkan wajahnya butuh ditunjukno enggak nek gak ditunjukno yo sing direkam suarane gambare jitoke sampean apa jenenge cotton bud apa gambare WC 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 bercerita cerita di WC ngono kan kena channel Makanya aku enek sing aku delok ning YouTube sampean yo enek sing dihapusi. Itu kok aku belajar dhewe. Mas. Aku ngadeg dhewe Mas, makanya aku ora pingin tak critakne ning sampean ya karena ngapain kita menceritakan kesusahan kita. Apa meneh kan sampean ngomong, lek sampai ditipu ono aku mengguyu. Nah, dari situ saya malu ngono lho. Makanya aku yo harusnya gini loh langsung sampean cerita. harusnya bukan malu harusnya pada saat melakukan itu iku eling omonganku ojo eling nek wis pas buyare pas arepe dihapusi walah aku nek dihapusi ki diguyu karo wong iko ya wis lah tak blok ae nah kudune ilinge ngono ora elinge nek wis mari dihapusi terus kate cerita mbak aku diguyu yo salah kudune pas arepe dilakoni iku sadadek arepe enek sing guyoni aku iki nek aku keliru. Oh, loh. Jadi sekali lagi, saya itu sudah apa ya nek ngarani? Menganggap dan merasa bahwa seseorang kalau bisa kita ingatkan di depan. Kalau nggak bisa kita ingatkan, ya kita tertawakan. Kan gitu aja tuh. Iya, paham. Gitu. Tapi sebenarnya sebelum sampean cerita ki emang ibaratnya wis masuk duit iki, Mas. Ya Mas yo, kalau walaupun masuk kan harusnya ya diberhentikan. Kan wis jelas. Jadi ben gak tambah parah, ben gak tambah nemen. Nah, tapi sekali lagi ya kan bahwa mereka itu akan hadir datang di 24 hours selalu setia mendampingi otak kita yang ruwet, yang buntu. Selalu ada hal-hal yang manis yang bisa mereka sampaikan karena mereka sindikat. Sampean gorong tak gaekno video sing scam, sing nelponi wong-wong, enggak cuman 1 2. Itu sindikat ada di sebuah kantor dan mereka disiapin telepon semuanya. Bahkan disiapin teknik-teknik dan cara-cara. Kalau kayak gini ngadepinya gimana? Kalau kayak gini ngadepinya gimana? Nah, Iya, Nah, yo wes itu nggak perlu. Loh, tapi aku ngerti nih setelah aku terjadi. Soalnya memang anak YouTuber yang dia memang bekerja di offshore itu mengatakan seperti itu. Iki anak guru nih dan itu pun ibaratnya iki dia memang wis diatur karo sing ning dhuwur. Maksudnya iki atasane iki. Ya nggak. Iki carane nganu atas iki. Ya yo wes loh. Sampean wes. Tapi ning YouTube nggak gawe konten, wes ndang gawein konten, ndang diunggahno. Sapa ngerti? Gusti Allah ngijoline kok ngono. Iya. Gusti Allah iku adil. Ora enek wong. Yo nganu berarti lah ibaratnya ngene Mas, dari awal aku bikin konten, aku nggak ibaratnya nggak ngetokno raiku. Berarti selanjutnya nanti aku nggak ngetokno raiku. Iya, wis kresek terus, apa WC terus. Sampai milih apa mesin cuci, pokoknya ngono lho. Pokoknya orang semakin nggak nduduhno raine. Cerita kan penasaran sakjane iki opo sih? Wong iki modele sopo sih? Model gila nih ta. Ayu tapi ta elek. Terus sampean ngomong, "Ojo dibayangkan wajah saya, teman-teman. Wajah saya itu cantik bagai bidadari. Kalau kalian melihat saya, apalagi kalian pasti kalian terpesona dengan saya."
batine diancuk ngono iki wis soro, wis loro, wis kapusan jek iso banyol. Tapi kan cara banyole beda. Ngono lho, Mbak Bro. Iya, paham. Wis ngomong ambek Ya wis lah. wong-wong sing genah ngene iki lho, aja ngomong karo sing gak genah-genah. Jamput. Ya wis lah. Oke? Sesuk lek aku gajian tak kekne kowe we. Hai, titipno bojoku tenan. Engko nek nyekel sithik engko nek Mbak aku butuh ya wis tak kei. Yo tak kena. Karena gini, Mas. Jujur ya, kalau masalah uang mungkin saya tuh harus ada yang memanage. Nah, Dan sedangkan di rumah itu memang gak ada yang tak percayai, you know. Biyen kan aku dhewe kan yo tau nyambut gawe ngono ora oleh apa-apa yo. Ya wis ngono lah intine ning karo keluarga entek yo kan. Terus ibaratnya aku ndek bojo pun yo awale tak kayak nenek dhek yo aku ternyata dhek yo gak iso dipercaya. Pada akhirnya aku dhewe butuh uang sing apa ya memenet aku uang ngono sing bener-bener jujur banget di aku. Memang aku butuh, Mas. Bojoku iku ya duwe kanca. Dititipi 12.000, 30.000, 40.000. Kok Kon kau ya. terus marang ngono. Mbak, duwe kirimno. Ya. Cuma ya? Hah? Cuma ya? Oh. Nah. Takono mbahmu njaluk apa? Wis, ladeni Mbah ya. Oke? Ora, wis. Berarti maksudnya engko lek tak titipne duite dadi duit kene ae. Cateti. Iya, dicateti. Aman. Iya, wis. Salah dicateti. Tanggal sakmene tanda tangan, tanggal sakmene tanda tangan. Iya. Wis, ngono lho. Ben ketoto urip. Oke, aku wis fix. Udah melupakan semua. Wis. Ya jajan aku tak nggawe konten-konten yo. Nah, belajar. Sing Sip. ngono kuwi. Nah, wis cerita. Kuwi jan piye ya. Ya, kali iki aku cerita rungokno ya, Rek. Wis sak karepmu arepe mbuli, arepe ngelokno aku tulis nang komen kabeh. Tapi sing jelas aja dibayangno raiku. Raiku asli awayu, irungku bawangir, kulitku putih. Ngono lho, kan keren. Pasok ngono lho. Tapi maksudnya kan kok lek ngenai judul tapi otodidake ning pembikinan YouTube ning sampean enek ora ning channel kamu? Wis gawe yo ndang diunggahno, ora usah diedit, ora usah diapa-apakno. Munggah peng. Engko suwe-suwe engko baru belajar. Nek wis, wih Mas, sing delok kok 2.000. Lah, ngono kan. Dirimu iso guyang-guyu. Oke. Oh iya. Tibake payu ya. Cerita ngene iki tibake ya payu. Tibake sing sing bulu awake lho Mas. Iya gak apa-apa. Bales ana matur suwun Mbak Bro. Terus nolehmu mbuli Mbak Bro. Tak enteni bulianmu ngono. Bales ngono. Sak senenge atimu, lok-lokno aku. Sak senengmu. Matur suwun. Mas aku mbok lokno. Aku mbok ewangi golek duit ngono. Iya. Ya wis kesuwun bene lho rapet-rapet masalah sing wong nipu aku wis ben. Dek kalau mangan duitku wis ben. Yang penting untuk saat ini aku sik diwehi nafas, sik dikek awak sehat, wis alhamdulillah aku sik iso kerja. Wis ngono tok mikirku. Sebenarnya bener sampean sih. Aku juga punya pemikiran kebodohanku pengen tak unggah ning YouTube ngono. Pingin lah jane makanya aku telepon sampean. Kira-kira patut ora? Oh, ora apa-apa. Karena gini, orang terpuruk, orang terjatuh, itu biar jadi pembelajaran buat yang lain. Ya kan? Jadi, gak apa-apa kok isinya dibully, isinya dilokno. Dia kayak gitu. Semakin sampean dibully, semakin sampean dilokno. Sampean iki kan wong susah loh. Wong susah iki nek dilokno, lambene mandi enggak? Nah, lambene mandi, sampean ngucap, sampean ndonga apa nang awake dhewe sampean nang ngene awake sampean dhewe kan. Ya iku kan sing balik dengan sampean. Wong wis jelas wong sora kok dianiaya. Kan? Apa meneh engko nek tak jaluki, Mbak, sampean tulis nomor 6 angka, Mbak. Fasik 12 angka, Mbak, wehno aku. Nah, engko tak tomboki tak udui jebol kan. Sugih aku Mbak. Lah nek aku sugih kan sampean tak ijoli.
Mbak Nyo, matur suwun tak joli. Lho enak toh? Tenan kok piye? Lho, makane Ini tak ajak sampe ini ngayal. Tapi ngayal yang logis. Ngono lho. iya. Ngayal sing logis yo nggawe konten diunggahno ceritane masa Ya lalu. maksudnya lek gawe konten yang YouTube kuwi kita membuat video dulu di HP terus diunggah ning Iya. YouTube ya. Iya. Apa langsung Yo direkam sih. direkam sih. Heeh. Cuman ya sampean pikirkan, wajahnya butuh ditunjukno enggak, nek gak ditunjukno ya sing direkam suarane, gambare jitoke sampean apa gambare apa jenenge cotton bud apa gambare WC. WC WC bercerita, cerita di WC ngono kan kena jeneng. Makanya aku enek sing aku delok ning YouTube sampean yo enek sing dihapusi. Itu kok aku belajar dhewe, Mas. Aku ngadeg dhewe, Mas. Makanya aku ora pingin tak critakne ning sampean ya karena ngapain kita menceritakan kesusahan kita. Apa meneh kan sampean wis ngomong, lek sampai ditipu ono aku mengguyu. Nah, dari situ saya malu ngono lho. Makanya aku Yo harusnya gini loh, sampean cerita. harusnya bukan malu. Harusnya pada saat melakukan itu iku eling omonganku. Ojo eling nek wis pas buyare, pas arepe dihapusi. Walah aku nek dihapusi diguyu karo wong iku. Ya wis lah tak blok ae. Nah, kudune elinge ngono. Ora elinge nek wis mari dihapusi terus kate cerita mbak aku diguyu. Yo salah. Kudune pas arepe dilakoni iku sadadek. Arepe nek sing guyoni aku iki nek aku keliru. Ngono loh. Jadi sekali lagi saya itu sudah apa ya nek ngarani menganggap dan merasa bahwa seseorang kalau bisa kita ingatkan di depan. Kalau nggak bisa kita ingatkan ya kita tertawakan kan gitu aja dong. Iya, paham. Gitu. Tapi sebenarnya sebelum sampean cerita ki emang ibaratnya wis masuk duit iki, Mas. Ya Mas yo kalau walaupun masuk kan harusnya ya diberhentikan loh. Kan wis jelas. Jadi ben gak tambah parah, ben gak tambah nemen. Nah, tapi sekali lagi ya kan bahwa mereka itu akan hadir datang di 24 hours selalu setia mendampingi otak kita yang ruwet, yang buntu. Selalu ada hal-hal yang manis yang bisa mereka sampaikan karena mereka sindikat. Sampeyan gorong tak gaekno video sing scam, sing nelponi wong-wong, enggak cuma 1 2. Itu sindikat ada di sebuah kantor dan mereka disiapin telepon semuanya. Bahkan disiapin teknik-teknik dan cara-cara. Kalau kayak gini ngadepinya kayak gimana? Kalau kayak gini ngadepinya gimana? Nah, nah yo wes to. Yo wes itu nggak perlu. Loh, tapi aku ngerti nih setelah aku terjadi. Soalnya memang anak YouTuber yang dia memang bekerja di offshore itu mengatakan seperti itu. Iki anak guru nih dan itu pun ibaratnya iki dia memang wis diatur karo sing ning dhuwur. Maksudnya iki atasane iki. Ya nggak. Carane nganu atas iki. Ya yo wes to, sampean wes. Tapi ning YouTube nggak gawe konten, wes ndang gawein konten. Ndang diunggahno. Sapa ngerti? Gusti Allah ngijoline kok ngono. Iya. Gusti Allah iku adil. Ora enek wong. Yo nganu berarti lah ibaratnya ngene Mas, dari awal aku bikin konten, aku nggak ibaratnya nggak ngetokne raiku. Berarti selanjutnya nanti aku nggak ngetokne raiku. Iya, wis kresek terus, apa WC terus. Sampai milih apa mesin cuci, pokoknya ngono lho. Pokoknya orang semakin nggak nuduhno raine. Cerita kan penasaran sakjane iki opo sih? Wong iki modele sopo sih? Model gila nih ta. Ayu tapi ta elek. Terus sampean ngomong, "Ojo dibayangkan wajah saya, teman-teman. Wajah saya itu cantik bagai bidadari. Kalau kalian melihat saya, apalagi kalian pasti kalian terpesona dengan saya." Batine dancuk ngono iki wis loro wis kapusan cek iso banyol. Tapi kan cara banyole beda. Ngono lho, Mbak Bro. Iya, paham. Wis ngomong ambek wong-wong sing genah ngene iki lho, aja ngomong karo sing gak genah-genah. Jamput. Ya wis lah. Oke? Besok lah aku gajian tak kekne kowe we. Titipno bojoku, tenang. Gue nek
Nyeko sithik dek engko nek Mbak aku butuh ya wis tak kei. Yo tak terno. Karena gini Mas, Heeh. jujur ya, kalau masalah uang mungkin saya tuh harus ada yang memanage. Nah, Dan sedangkan di rumah itu memang gak ada yang tak percayai, you know. Biyen kan aku dhewe kan yo tau nyambut gawe ning kono ora oleh apa-apa yo. Ya wis ngono lah intine ning karo keluarga entek yo kan. Terus ibaratnya aku di bojo pun yo awale tak kayak nenek dhek yo aku ternyata dhek yo gak iso dipercaya. Pada akhirnya aku dhewe butuh uang sing apa ya memenet aku uang ngono sing bener-bener jujur banget di aku. Memang aku butuh Mas. Bojoku iku yo duwe kanca. Dititipi 12.000, 30.000, 40.000. Kok Kon tau ya? terus marang ngono. Mbak, duwe kirimno. Ya. Cuma ya? Hah? Cuma ya? Oh. Nah. Takono mbahmu njaluk apa? Wis, ladeni Mbah ya. Oke? Ora, wis. Berarti maksudnya engko lek tak titipne duite dadi duit kene ae. Cateti. Iya, dicateti. Aman. Iya, wis. Salah dicateti. Tanggal sakmene tanda tangan, tanggal sakmene tanda tangan. Wis, ngono lho. Ben ketoto urip. Oke, aku wis fix. Udah melupakan semua. Wis. Ya jajang aku tak nggawe konten-konten yo. Nah, belajar. Sip. Nah, wis cerita. Aku jan piye rek. Ya, kali iki aku cerita rungokno ya rek. Wis sak karepmu arepe mbuli arepe ngelokno aku tulisan nang komen kabeh. Tapi sing jelas aja dibayangno raiku. Raiku asli awayu, irungku bawangir, kulitku putih. Ngono lho, kan keren. Masa ngono lho. Tapi maksudnya kan kok lek ngenai judul tapi otodidake ning pembikinan YouTube ning sampean enek ora ning channel sampean? Wis gawe yo ndang diunggahno, ora usah diedit, ora usah diapa-apakno. Munggah peng. Engko suwe-suwe engko baru belajar. Nek wis, wih Mas, sing delok kok 2000. Lah, ngono kan. Dirimu iso guyang-guyu. Oke. Oh iya. Tibake payu ya. Cerita ngene iki tibake yo payu. Tibake sing mbuli awake lho Mas. Iya gak apa-apa. Bales ana matur suwun Mbak Bro. Terus noleh mumbuli Mbak Bro. Tak enteni bulianmu ngono. Bales ngono. Sak senenge atimu, lok-lokno aku. Sak senengmu. Matur suwun. Masuk aku mbok lokno. Aku mbok ewangi golek duit ngono. Iya. Ya wis kesuwun. Bene lek aku nganu tak nang sampean. Nang sampean. Oke? Semangat. Iya. Salam buat Bae. Iya. Kongkon sehat-sehat. Nggih. Ojo loro-loron. Amin. Ben bayaran terus sampean. Iya. Matur thank you. Matur sembah nuwun. Iya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis. Kakak. Gak move on. Banyak orang yang gak move on. Oke, apapun itu, apapun ceritanya dan bagaimanapun tetap sehat selalu buat kalian. Keep stay tune in my YouTube channel and see you next video. Bye bye.